10 tahun kepungkur ono ing dalan iki pas aku kenal sliramu. Kowe kok wedi karo syuting to? Buat nyonyaku tercinta. Wes setahun lawase Nora tahu keprungu kabare kaget rasa atiku keprungu apa aturmu. Ya oh ya oh tahun telah berlalu, tapi cintaku tak pernah luntur kepadamu. Jero atiku jiwa tak rewangi nyabrangi samudra kapal feri yang jadi saksi cinta yang suci. Aku bakal lali senajan toh mengatakan mati. Senadyan orang nyawiji aduh Gusti kang kuwasa paring ngono buat batin kula senadyan Lampung Ngayogya ora bisa nyawijake tresno. Kagem Om Biong beserta Nyonya bangga keluarga besar bakso mie ayam jodoh rasane jodoh regane jodoh atine rasane sak wes setahun lawase ora di belakang ada pengendangnya Indonesia. Oh ya. Mas Oji. Mas Oji. Oji sak jose. Wah nggak ada capeknya dia. Tarik mang, yo. Jero atiku jiwa tak rewangi nyabrangi samudra kapal feri yang
iso